Napa? Sumuk. Jika ada Hosa, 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 hosa. Suaranya tengeng. aku penasaran apa ya tenan beyan kodolan Iya ya, Pak. lawan beyan sing bakul jajan mesti wae jajanmu ya enak tenan Mas, kuwi pancen bener Mas. Kari siji mung jenenge jemblem. Jemblemku jembleme super. Tak iman-iman Mas yo padha ngiler. Jemblemku super kabeh wong padha ngiler. Jemblemku super kabeh wong padha ngiler. Ayo Bang. Jika ada original. Beda terima kasih. Ayo goyang Bapak. Goyang dong. saikine aku kepikiran so kapan iso nyicipi jemblemu angen-angen ku tekan gugunan Ciro. kota pangan sadurunge Ayo Pak Cantik. Asik. kaya wong sing matang bulan aku iki ya nyidam jemblemu saumpama kudu tutulan randuwe duwe wani kacoluku aku nyidam jemblemu Jemblem sing endi Mas? jemblem sing kuwi Asik kuwi endi Mas? apa ora ngerti Hosa, hosa, pancen
matur sembah nuwun terima God bless, Mbak. kasih.